Mendung mendung kapal goyang terus bingung. Pada balik waktunya wis tong ya. Nggih. Waktunya pun telas. Ini gari lampu abang, berarti tanda wis kepriwe. Waktu wis entong.
wangsul bali yo yeh pun boten diizinaken. Mas, wektune ana wis. Wektune wis ana, Mas. Ayo cepet bali. Mas, bali. Wis nana wektune. Pun mboten diijini kali petugas nggih. Ayo bali.